Aduh, sekarang ini. Di YouTube. Foto. Besok golek iki. Channel apa? Judulnya nganu bengkel kuwi. Bengkel kaleng-kaleng. Kaleng-kaleng. Jancok. Ini karen kan seger jancok. Tante ora apa jarak duwe dhisik. Sopo? Karim. Bengkelnya apa? Bengkel ini toh. Tante lu sih jarak duwe dhisik. Bengkel jancok ya. Asu aduh. Digore-gore gitu. Iya kan. Oh ngasih juga alat. Cok. Ya, sih jarak duit. Nang beneran barang. Sampeyan kuwi ngelak barang lho. Ya. Bila-bila kita kan Tapi yang belah kiri ya ora betah. Nyapa ya? Belah kiri ya, kayak ngarang ya. Bisa iki serba salah, jago keju. Iya. Beda kok. Kanan ya. Neko sing piye? Belah kanan tekan resiko. Iya. Makane iki mbok ning gede. Piye wae. Kena wis Oh, nyawang. dilut kek nih. Nek sawang senawang ae. Kejelasannya itu suara ki opo ngono kira. Karo bantu iki lho. Pasang kok ya. Iya. Itu enak ya Allah. Tuhan. Kali rasanya tergeger-geger neh. Pokoknya ini aku toh.
kaleng-kaleng ngono to. Opo iki? Santai apa? Heh? Coba ini ngono lho. Sebetulnya apa ini? Terima kasih. Kalian-kaliannya jam-jaman karo aku. Allah. Oh, kok emang aku mantap. Ya, Pak? Apa nih? Terus suaranya piye? Amperku ki mambengi mulut iki. Berapa? Minyak. Terus? Mati neh kok. Sampai balik gitu kok sampai macamnya bu. Temen kok pol pukul ya. Tapi video karo aku. Nonton gini isian. Nang nanti ban sampai tahu iki saulung karo kempoing ban sampai sambitan kara-karakan ya. Kono. Tak ada iki. Pertama pangeran urip neh kompong kae. Nganti teko desa 5-6 menit tak kudu mlaku nang dalan mlaku tak delok nang omah. Ngene kita numpak mobilan. Giliran teko pabrik, arep teko pabrik Mati. jrek jrek. Nanti muga timbangan urip neh. Balik urip nganti wingi. Oh iki urip neh ora ya? Yo wis gek ndang cek bos kok. Ono iki di gok segokne apa masang-masang. Dah, kedatangan rampung tenan iki wis rampung lho. Wis kono ae tak masang as. Leren dongklak bareng. Dongklake belang ndi? Lah, kene ya. Arepmu. Pasang sana ya. Sini Rey. Cil. Kancil. Apa kabar Indonesia malam? Loh, kok padha 17 wet? Apa? Kuwi 17 karo 19 kuwi. Ote campur-campur. Besok ndelok YouTube. Pemasangan gardan. Masakan gardane sing dhuwur. Yo penontonnya kecewa ta ora percaya. Berarti nek cara di video ket mau aku bengkel ya. Busa. Iya. Lah sing raket aku kok. Iya to. Bisane. Yo wet tak sermen ya wet. Sing bisa ndampingi. Tak kandhani yo.
bukan itu toh. Awet. Sendemun. Cil. Kancil. Gitu Kancil. Sing pasang bakal dhisik yo. Lah kene sing dhuwur kok ndong rek penak. Sing dhuwur belah ngendi? Dhuwur belah kene, belah sayang. kono. Kowe kadang-kadang kok terana kok barang aku mangkel lho. Polomu lho. Polomu barang. Kok mikir Takmu ada sen. Kono ae. bisa nemong. Nah, sebenarnya di mana gua ini? Tuku. Wis diguwak dilelesin neh. Gek piye to? Hilang. Ya, Juga tinggal yang beli ya. Sendal apa? yang bekas sing tak buat ngono ya. Nanti gue.